Allah itu mencintai seseorang sing ditonggo elek, sing tonggo elek mau tukang menyakiti dia. Fayasbiru. Mongko sabar sapa wong ala adau ing atase pilarane jarusuin. Wayah tasibu lan golek ganjaran sapa wong hu ing jarusuin. Jadi ditonggo elek senane misuwi wae jamaah nyetel dangdutan pokoke mangkelno. Nah, iku dadi wali lewat jalur apa? Dimangkelno apa? Dimangkelno. Hatta yakfiya sehingga nyukupi ing wong sapa Allah wa fi hayatin kelan penguripan aw mautin atau kematian. Hatta yakfiya sehingga nyukupi ing wong sapa Allah wa fi hayatin kelan penguripan aw mautin atau kematian. Rawang riwayat nang hadis wal Bukhari, Imam Bukhari. Jadi Allah itu suka ada orang yang punya tonggo elek, dieleki terus. Kemudian itu dianggap sarana ibadah dia. Ikhtisab mana napa sarana apa? Ibadah. Terus mangko Ramadan imanan wahtisaban. Terus niki penting ya, kulo sering nasihati bojo kulo dalam hal ini sering sekali. Karena istri saya termasuk anak kiai lah, butuh kiai. Jadi kadang orang itu lomo itu jek gampang, lomo itu jek gampang. Biar kita di adat keluarga kiai, lomo itu jek gampang. Tapi ngalah itu kadang angel, yo angel tenan. Karena kadang kita gus, kadang kita atasan, kadang kita kiai, kadang kita al mukarrom. Mestinya uang yo mangkel tenan. Padahal ibadah paling jos itu ngempet mangkel. Itu yang jarang orang melakukan. Jadi ibadah itu tidak hanya sodakoh, tapi wal kadhiminal ghaidh, ngendhalekno napa? Emosi. Tapi kula gak ada resep supaya sampean nggak gampang sakit. Kulo nggih bolak-balik dadi kiai, ditamoni tiyang terus digurui, terus ngomong tok ndi-ndi bolak-balik. Ya kula ora tau jawab. Lah dhek wis keminter dijawab. Sumbarno ngono tak uni-unine. Sesuai kesel dhewe. Kenangan saya pada kitab Ihya di antara yang saya kenang itu Kila itu Ahmad bin Hambal, tapi siapapun dia itu tidak penting ya. Cuma Kila itu Ahmad bin Hambal. Dene di canom itu mletene ra karuan tanggane itu dipanggil dia. Ya Ahmad ta'al ila baiti, ayo ke rumah saya. Setelah di rumahnya terus la hajata li bika, saya sudah tidak butuh kamu, silakan kembali ke rumah kamu. Itu ya kembali ke rumahnya. Setelah di sampai rumah dipanggil lagi, ya Ahmad, ternyata saya butuh kamu, silakan ke rumah saya. Ya, ke situ lagi. Dan itu dalam 3 tahap itu Imam Ahmad relax, happy. Happy sekali, sangat senang. Sampai 3 kali pemuda tadi nangis. Nangis minta maaf, terus tanya, kenapa engkau tidak tersinggung sama sekali ketika saya mainkan? Karena dipanggil, disuruh kembali lagi. Dari Imam Ahmad, aku nuruti kon mergo perintah Nabi, aku ora urusan mbek kowe. Nabi ngutus aku apik mbek tangga. Tapi ngundang aku ya teko. Lah kon aku balik ya balik. Seneng aku iso nuruti perintah Nabi. Jadi ora ono urusane mbek kowe, ki tenang ae, santai. Kados kula mulang sampean kan ya ora prospek, tapi perintah pangeran. Jadi ora prospek-prospekan, pokoke perintah. Jadi kula mulang, saya belum pernah mulang ndak seneng, belum pernah. Di kajen, di rumah, di sini, di sarang, di mana-mana. Dan saya paling pede ya pas mulang, karena di saat itu saya nerangno napa hukumnya napa pangeran. Jadi mulang tuh kelebihannya kan muji pangeran. Lah nek donga iku sak api-apike iku hadun nafsi, tetep ana unsur mementingkan dirinya, Pak. Makanya kula donga mbek mulang pede mulang. Kula nek donga nu isin mbek pangeran apa ya. Antarane ngamalku mbek penjalukanku nang akeh jaluke. Kan jenenge cah polah. Ngamal ora banyak tapi jalukane. Kan ora prestasi kok bonus kan wong aneh. Kowe kowe wong aneh kabeh. Dadi nek donga semangat nang ngamal. Jadi makhluk gaib kabeh jenisnya makhluk gaib. Ibarat kerja prestasinya enggak ada tapi minta apa? Bonus. Beda dengan mulang. Mulang itu kan mengkampanyekan hukumnya Allah. Memaklumatkan kebersihan Allah, tanazzuh, ta'zimu. Sehingga kalau nak mulang beda karena saya pada saat sesuai perintah Allah Subhanahu wa taala. Sehingga wajar kalau sampai Allah memerintahkan langit, bumi dan semua ikan di laut memintakan maaf orang yang mengajar, karena orang ngajar itu hilang hadun nafsi. Karena kalau mulang kuat itu. Saya pernah loh di depan Ka'bah di Multazam tahun 2009 pas umroh. Anak-anak Sarang minta, "Gus, saya ingin ngamini dongane jenengan di Multazam." Pas saya mau doa itu bingung. Waduh, jaluk opo? Kakak ngaji we ngaji. Saya itu pernah sekali ngaji di Multazam, ya ada anak enam beberapa ngaji Bukhari. Pikiran saya sederhana, mulang itu segala-galanya. Dan saya ini wong kuwalik, seneng kiai itu sowan tok jaluk itu, tapi nak ngaji lagi. Itu sirine kenapa ora pati buka sowanan. Nah, kiai nak buka sowanan ini wong sowan jaluk donga, tapi nak pas ngaji ra ngaji. Akeh gak sing seneng kiai model aku takon. Mana aku tak wakali. Wah, aku sowan tak ngel-ngel tenan. Sowan kiai yo ngaji aneh-aneh. Sowan kiai kok sowan terus yo pangestu terus piye? Misalnya kayak haji yo pangestu aku terus tak pangestu ninggi ki muga bocah haji mabrur. Rukune ra roh, syarate ra roh sampai mabrur mbahmu. Ya pe kaji yo saya. Yai, kalau badhe kaji, syarat saya kaji nopo? Kan aku iso nerangno. Nak tawaf ping 7 yo. Ojo 01, ojo 02, tawaf ping 7. Nah, jelas. Dongakno yo donga sak Indonesia adil loh. Karena persatuan Indonesia. Ora oleh dongakno kok salah. Sitok itu jelas. Kita enggak. Kiai-kiai kita ini, saya dalam hal ini memang mengkritik. Saya berkali-kali disowani wong Jepang itu, "Gus, kula haji badhe dongakno kaji mabrur." Sampeyan roh, Pak, rukun syarat haji dereng roh. Semerah tak dongan. Iku ibarat ana wong rong iso numpak sepeda motor. "Yai, kula dongakno selamat." Latihan sing selamat iso wae urung kok dongakno selamat itu kemenculoten apa? Apa? Mencolot. Lah, rukun syaratnya rasa kok dongakno kaji. Ngono kiai sing gelem ya akeh. Oh, nang disalamin tak nang wis wis pikiran. Adat kita ini salah dalam, makanya saya itu nak di sana mana kayak ora usah sowan-sowan aku, ora ono gunane. Semua sowan yo ngaji iku. Yang ini jenenge sowan tenan. Yo ngaji, titik wis. Sowan ya semendak ditakdir ketemu. Nah, ditakdir ya aku gak iso ngelak wong takdir. Tapi takdir ora tak ikhtiari. Aku tak mbok ikhtiari jenenge modus apa? Dadi ora takdir apa? Modus. Modus. Jadi beda takdir ben apa? Modus. Modus. Kadang kok gue yo kuat, wis ngerti nak kiai malam Selasa, malam Jumat itu gak ngaji. Tekan undangan milih malam Selasa, nah Gus Pak malam Selasa ra. Wah, sampai gue istirahat malah tiga undangan sembrono. Saya ulang lagi ya, misalnya haji itu kan ibadah yang sudah habis uang banyak. Kadang orang itu nggak tanya syarat pokoknya atau waktu kayak apa. Kalau kepegang perempuan itu kayak apa? Karena kita madzhab apa? Syafi'i. Terus kalau sa'i itu kayak apa? Terus tahalul awal itu apa? Tahalul sani apa? Itu enggak. Ya itu nggak kula kaji mabrur, itu nggak itu kan kayak bingung. Kayak mau kayak wong pak sepeda motor ra iso, jodoh nggak non pak sepeda motor selamat. Kan jadi aneh, cara urutan tahapan itu aneh. Tapi ini Indonesia juga aneh, tapi kita ahlul ilm, roh kelakuan niku kelakuan aneh. Sehingga kita harus mentradisikan hubungan hubungan umat dengan kiai itu hubungan ngaji. Paham apa? Hubungan apa? Ngaji. Nah, setelah kita menerangkan syarat rukun yang pokok-pokok, lah mungkin kita berharap hajinya diterima, sholatnya diterima. Anak saya itu masih kecil tetap warai. Meskipun sholat ya tiap hari sholat, tapi tetap warai. Yang rukun itu ini saja. Meskipun pakai bahasa Indonesia, pakai bahasa Jawa. Jangan sampai sholat itu kemudian tidak ada semangat itu rukun. Jadi termasuk syarat sahnya sholat adalah kata para ulama, jangan sampai meyakini yang sunat itu wajib, yang wajib itu sunat. Kalau sama-sama spekulasi itu disuruh meyakini semuanya wajib. Sama-sama tidak tahu deh, sama-sama tidak tahu itu mendingan diyakini semuanya itu wajib. Sama-sama tidak tahu deh. Nah, tapi kalau sudah tahu itu sebetulnya harus dipilah-pilah mana yang wajib, mana yang sunat. Karena ini prinsip sekali. Misalnya begini, kamu sujud. Misalnya. Kata Rasulullah kan, أمرت أن أسجد على سبعة أعظم. Saya ini diperintahkan Allah untuk sujud melibatkan tujuh apa? Anggota. Dan Nabi ngendikannya detail. Dan kalau Nabi ngendikan detail, artinya nggak bisa ditoleransi. Karena Nabi ngendikan apa? Detail. Saya masih hafal teks hadisnya. أمرت أن أسجد على سبعة أعظم. Kita ini, saya, kata Rasulullah, diperintahkan sujud melibatkan tujuh anggota. Nabi ngendikan الجبهة, satu apa? Bathuk. Bathuk bahasa Indonesia apa kan? Jidat. Apa? Bathuk bahasa apa? Kening. Masa kening? Apa? Apa? Mesti ra iso. Apa? Jidat. Dene ku nak basa intelek ora iso. Dadi ngesano nak wali. Dene ku yo gaya. Mergo nak intelek kesane kan gak wali. Ono wali intelek kan kok ono. Kabeh wali kan utun terus. Jadi malah sombong, ra iso cara aku sombong. Apa, Mas? Kudu jawab ben ora sombong. Apa bathuk apa bahasa Indonesia do? Kening, mosok kening, apa? Jidat kok elek to. Sing ngecap ireng lho kadang apa jenenge? Apa? Oh, beda-beda dahi jare. Bener di, Mas. Wis kowe sing nasih keliru lah, pokoke sing penting kowe sing ngomong. Apa? Bathuk. Ya bathuk ya. Ya sepakat bathuk ya. Iya. Ngregani wong sepuh. Wah. Ya Allah, ya Arabi tenan. Kanjeng Nabi, aku wis di umat Mustafa, aku wis loro, luwih loro Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi di umat wong desa, tapi aku tak Fatihah terus wong desa. Dan itu yang saya tiru. Kowe aja niru iku. Takok Nabi, Islam nu napa ya Rasulullah? Ya Islam nu siji maca syahadat. Nomor loro Nabi. Salat ping pinten limang wektu. Nomor telu poso Ramadan. Pas Ramadan tok ya Ramadan tok. Sing wajib Ramadan tok. Papat zakat. Lima no haji. Demi Pangeran, wallahi la azidu ala hadza wal anqus. Kula ape tak lakoni pas gak luwih gak kurang. Jadi wong gak gelem salat sunat ku moh moh tenan. Puasa sunat ya moh moh tenan. Tapi Nabi itu apa komentari Nabi? Man sarrahu ayanzhura ila ahli jannah fal yanzhur ila ahli. Kita kepen roh penduduk swarga delok wong iki, wong pas-pasan ini. Dene mau duwe logika salat sunat iku penting, nak menawa fardune rasah sunate. Mergo dene cara dekne agama iku wis problem. Dadi kepene pas wae. Lah itu tentu tidak baik ya, kelakuan kayak Arabi tadi tidak baik. Tapi ulama kayak saya harus ngikuti Arabi. Asal kamu ulama ya, harus ngikuti kayak Arabi. Nah, karena begini, logikanya gini Mas Abu ya, ini penting ya. Kalau yang nggak ulama jangan, yang ulama juga jangan semuanya melakukan. Harus salah satu. Mungkin saya termasuk orang yang harus berkorban. Gitu. Oke, bayangno iku non muslim. Ya non apa? Misalnya non muslim ya. Apa Islam roh Mustafa, duhane 8 rakaat. Wong khusuk, singgoten kan mesti khusuk. Singgoten khusuk. Duhane tok. Duha paling afdol berapa rakaat? 8. Qobliyah duhur sing ideal piro? 4, loro iku serodok males. 4. Ba'diyah 4. Qobliyah asar 4. Terus piro? 8, 12 tambah 4, 16. Wis 16. Ba'diyah asar kriminal ya ora oleh. Aja terlalu semangat ya. Ba'diyah duhur iku ana ulama nyunatno salat awabin, yaiku bareng maghrib iku ana salat apa? Awabin. Bar maghrib dintekno nganti apa? Isya. Bar isya iku witir. Witir iku berapa rakaat? 13. Pinten? Sing ideal. 11 apa 13? 11. Ana sing darani 11, ana sing darani 13. Sing darani 13 iku nganggep sing 2 rakaat pertama ba'diyah isya, itu khilafnya. Berarti piro? Hitung matematika ora roh dene wis lali dene. Piro? Mulai mau lho, mulai fardune 17 rakaat ketambahan mau piro? Wis wakil, pokoke wakil, wakil. Iku kira-kira sing apik Islam ora sido. Umpama wong Islam nglakoni sunat kabeh sing apik Islam ra sido. Mergo pikirane ora kok berleren ya wong Islam. Tapi barokah Islam pas-pasan ngene iki. Yo, Cina ditonggo Islam roe Islam pas. Salat yo pas. Dhuhur yo pas. Asar yo pas. Ngono tok. Mulane wong iku yo aja terlalu fanatik sunat. Perkarane nek iku terlalu mbok dikira wajib. Ben kira wajib sing ape Islam ra sido, perkarane kok ribet temen dadi Islam. Salat kok sakmono. Kulo niku termasuk niku fanatik Islam pas. Kulo lho, kowe aja anut aku sebelah balik fatwa aja. Dadi wong iku ya kudu mikir. Rasulullah itu ya unik. Jadi misalnya nyuwun sewu, Nabi itu sering sholat safar. Sholat safar baik pergi maupun datang. Tapi ketika ada sahabat selalu begitu diseneni benar. Diseneni, ojo tuh. Abdullah bin Mas'ud itu penggaweannya lucu meneh sakwise Nabi wafat. Nyuwiping wong sing bedino duha, disuwiping. Duamu. Apa kamu mau menandingi sholat fardu? Sholat sunat kok terus menerus. Iku padha karo memposisikan sunat koyo koyo. Tapi kok jangan takut aku fatwa bola-balik, aku aja salah. Aku tok wis sing korban. Lho, mergo aku pantes, aku kuwangen Pangeran, tapi nek terlalu sholat wedi dadi syariat. Tapi kan tau kangen kudu sholat kowe. Ya. Abu Bakar luwih parah meneh. Suatu saat pernah istrinya itu menyiapkan bejana ya, bejana apa? Karena di sana kan air itu susah ya. Jadi nyiapkan bejana, bak-bak apa untuk persiapan air karena mau puasa Asyura. Iku nyuwun sewu, Abu Bakar dipecah. Ada apa ini? Sama puasa sunat ini. Dipecah. Apa kamu mau menandingi Ramadan? Jadi intinya ya gak apa-apa kamu puasa sunat, tapi gak boleh dipersiapkan. Terus kayak gak ada apa-apa, gak ada perlakuan khusus. Pokoknya gak boleh disejajarkan yang wajib. Sampai segitunya ulama dulu. Karena tadi bayangnya misalnya kowe Cina atau kafir, dia tonggo Islam khusyuk. Apa Islam rasido tak jamin yakin. Mergo roh wih, ibadahnya kok sak munaki. Tapi nak rokok aku ora rukin kan rohe Islam turu, tangi rokokan. Bar iku ngopi. Bar iku jagungan. Bar iku mlaku-mlaku mbak sepeda motor. Eh, Islam ngono iku tok. Tapi nak Islam ora Mustafa. Esuk-esuk wis duha bro. 8 rakaat. Bar iku wiridan. Bar iku gedak-gedek. Bar iku wis berleren ya kan. Jadi mulane agama itu unik. Ya agama itu napa? Kowe ora khusuk ya salah. Wong eling Pangeran ora khusuk. Khusuk terus ya salah. Lah terus piye, ora piye biasa wae. Anut bakatmu napa? Ya kalau pokoknya ngilo dhewe lah Gusti kula ini bakate. Ya karena tadi apa ya? Saya ora kena diterangno, Kang. Ini karena menyangkut ahwal. Makanya masyhur dalam cerita-cerita hadis itu. Abu Bakar di puasa sunnah, tapi nak diperlakukan khusus kan. Saya pernah ditanya saya, "Pak, kenapa kalau Bapak wudhu tidak pernah sempurna kalau habis pergi, tapi kok mesti nyuruh wudhu?" Ya jawaban saya gitu. Saya tidak ingin mensamakan wudhu untuk sholat dan wudhu untuk apa kesunatan. Saya kan punya ibadah dalam wudhu misalnya, kalau habis pergi wudhu, mau pergi wudhu. Tapi nggak boleh wudhu itu sespesial kalau wudhu untuk sholat. Makanya masyhur di hadis Bukhari itu. Ketika Nabi mau pergi, فتوضأ وضوءا خفيفا. Sampai sahabat janggal. Kenapa Nabi wudhunya hanya gini? Biasanya kan wudhunya sempurna. Terus tanya, apa mau sholat? Lah, saya tidak mau sholat. Ketika mau sholat, فتوضأ وضوءا فأسبغ الوضوء. Beliau terus wudhu secara apa? Sempurna. Jadi itu memang nggak boleh kualitas sunat sama dengan wajib. Bukti ketiga, sholat sunat meskipun mampu berdiri boleh nggak dengan cara duduk? Boleh. Karena ya hanya sunat. Puasa fardu dibatalkan di tengah-tengah tanpa udur boleh tidak? Nggak boleh. Kalau sunat boleh. Karena memang Allah nggak ingin sunat sejajar wajib. Ya, tapi nak kena kiai khusyuk diantem kro santri wajib dalail bar saiki. Wah, aku paling bingung. Kulo sering duwe santri dulu alumni pondok tertentu sing wajib dalail. Yo bingung. Tak wajib no, aku ya ora bakat. Malah dia ini isin perkara ada santri dari poso terus gini atau santri ini kan sudah mencoreng wajah kiainya. Katanya ini ora tau poso, dene poso terus. Kalau tahu di santri gue poso 4 tahun, padahal dalail kan setahun, dene 3 tahun. Tak takok ikang, lah oleh batal kapan? Rencana kula 11 tahun, waduh. Jong, jong 3 tahun mondok ning nggonku wis aku isin malah habis 11 tahun. Batinku tapi batinku tapi. Aduh, batin. Nah, karena saya ini sadar kiai alternatif karena aku kiai kedua. Ya so nganut kiai musim pertama. Tapi kalau niku wong keramat, lah dekne ngaji kangelan. Bareng rapati poso pinter terus nak ngono wis wong keramat tuh penting yo penting ora aku yo ora roh. Karena memang tadi menjaga konstitusi Islam itu tidak gampang. Rasulullah itu biasa dia ketika sahabat ikut beliau puasa malah Nabi ora poso. Karena takut dianggap masyhur. Qiyam Ramadan tuh Nabi datang ke masjid hanya sampai hari keempat, gila hari keenam. Padahal pertama Qiyam Ramadan itu terinspirasi oleh siapa coba? Oleh Nabi. Ya, namanya ibadah semuanya terinspirasi oleh Nabi itu datang di hari pertama. Hari kedua masih datang di masjid maksudnya. Kemudian membludak. Hari ketiga tambah. Hari keempat قيل, keempat قيل keenam. Tapi yang masyhur itu keempat. Nabi tidak datang. Kemudian sahabat menunggu semua sampai lama, ternyata Nabi tidak datang, sampai subuh pun Nabi tidak datang. Ketika pagi-pagi Nabi ngendikan, "Saya tahu kalian menunggu saya. Tapi kalau saya datang memimpin qiyamul lail di malam itu pasti kamu dikira fardu. Saya tidak ingin ada tambahan fardu baru." Sehingga Nabi terus nggak sholat qiyamul lail di masjid maksudnya orang. Nah, gue kan saat neng omahe maksudnya, makanya ini. Artinya apa? Konstitusi itu dijaga betul oleh Nabi, mana fardu, mana sunnah. Dan itu ulama yang harus menjaga itu. Kalau ada aslinya nggak izin, sering izin mbek tonggo kulo. Misalnya sholat nisfu Sa'ban, berkali-kali saya ikut, berkali-kali ada ikut. Ya saya di rumah. Dan tonggoku yang ngerti nak ora melok. Tapi ya berkali-kali saya ikut. Nak melok terus kok dianggap fardu. Nak ora terus dianggap Wahabi ya. Jadi ya kadang melok, kadang ora. Sing jelas kalau sering sedekah jelas, tetep mangan, ngamal. Nah, memang harus begitu, ulama harus gitu, harus ada yang menjaga konstitusi apa? Makanya masyhur kenangan Sayyidah Aisyah itu. Sama siapa teks hadisnya? Ini dawuh Sayyidah Aisyah. Tapi ojo tiru, saya ulang lagi, jangan tiru. Kalau saya niru barno, saya tanggung jawab. Dan pantes, sono tambahnya pantes. Aku ora ngarah kan tanggaku curiga, "Gus Pak salat nisfu Sa'ban perkara," kan gak ono wong curiga. Mesti wong ngene, nek wong alim ngene wis beda wong alim terus. Dadi rada enak lah, pokoke aman aman aman, aman tentram terkendali pokoknya. Karena apa? Wis entuk mandat husnudzon itu, dadi rada aman pasti. Kayak kowe kan ra entuk husnudzon. Kowe misalnya ra melok salat, oh, mesti gedeng imam iki. Sentimen mesti. Kenangan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha pada Rasulullah adalah begini. Sama saya hafal teksnya dan memang saya hafalkan. وإنه كان رسول الله لا يدع العمل وهو يحبه مخافة أن يفرض عليه. Sungguh Rasulullah itu sering meninggalkan amal padahal dia sangat mencintai amal itu. Beliau sangat mencintai amal itu. Tapi beliau terpaksa meninggalkan takut dianggap wajib. Karena tadi saya beri sekian contoh. Tapi saya ulang lagi ya, kalau kamu niru harus mengukur kekuatan apa? Kekuatan. Kata Nabi kira-kira gini, kamu sowan bupati, bupati saja ada usah gubernur, bupati atau camat. Tangi turu, bar rokokan terus gak sikatan, dianggap beretika enggak? Enggak, jawab saja. Enggak kan? Kumpul bojo kira-kira ra wani. Nah, kalau menghadap bupati saja tidak etis kalau tidak sikatan tangi tidur, apalagi ini menghadap Allah. Kira-kira normalnya sikatan mau sholat itu wajib enggak melihat etika? Wajib. Tapi apa kata Rasulullah? Ngendikannya Nabi ngeber. Cara ngendikan tuh nih, لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك. أي أمر إيجاب. Semua mufassirul hadis bilang أي أمر إيجاب. Kalau saja saya tidak mempertimbangkan kalau itu wajib itu berat, pasti saya wajibkan siwakan setiap mau. Karena logika etikanya itu wajib gak? Kira-kira menghadap Allah tangi turu itu pantasnya itu sikatan toh. Sikatan. Terus kira-kira pantasnya wajib apa sunat? Wajib. Tapi kalau diwajibkan tentu berat. Ada umat Nabi sing dadi kernet, orang sudah kejang di jalan. Terus sampai ra salat perkara orang gowo sikat. Enggak, misalnya terus nyorong pagere tanggane malah. Ini Rasulullah luar biasa. Dan ngendikannya memang begitu. لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. Sebagai riwayat ada عند كل صلاة. Jadi Nabi itu unik. Artinya apa? Ada sekian aturan yang normalnya itu. Kowe saiki ngene. Kowe ngadepi bupati atau kiaimu lah. Amen pelengahan itu etis ndak? Ndak. Normalnya sholat tuh kalau pelengahan batal karena gak ngergani Pangeran. Soal Pangeran pelengahan, kukar-kukur, sangop. Rai-rai ngono iku pantasnya dibatal gak sholat. Bar pelengahan, kukur-kukur, angop, kukar-kukur, angop. Pantasnya lho sholat ngono dibatal. Lho, cara kalau dadi Imam Syafi'i tak batal. Cara kalau di otoritas fatwa. Tapi mau dibatal yo sakake, akhirnya ora dibatal. Mau Nabi ketika nene cung, kowe nak sholat ke Pangeran. Ojo pelengahan gak sopan iku ora tok. Asline ya pengen ngendikan batal, tapi piye nang rai-rai ngene iki kan. Nah, makanya ulama itu beda dengan dai ya. Nah, dai kan ndak. Dai itu kan wis memihak. Nah, wong thoriqoh ya sampean wajibno, kaya-kaya wajib, dalail wajib. Engko mubalig kaya-kaya dakwah iku wajib. Engko sing ahli negara kaya-kaya dukung si A, si B iku wajib. Terus ngono terus. Nah, ulama itu yang jaga konstitusi itu, kenapa? Yang menjaga konstitusi. Tidak boleh di antara kriminalnya ulama adalah إيجاب ما لم يجب, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Sayyid Abdullah bin Husain itu yang ngarang kitab Sulam Taufik, Habib Abdullah bin Thohir ini. Habib Abdullah bin Husain bin Thohir ini, sing ngarang Sulam Taufik. Itu memajukkan termasuk dosa besar adalah إيجاب ما لم يجب, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Nan jare Mbah Mun, jadi kayak ngalim repot. Perkara ini agar santri itu di zaman era kulo. Santri kan karepe teng-teng jamaah jamaah kabeh. Ono sing masak. Ono sing lagi nyumet kompor, ono sing tengah-tengah goreng tempe. Ada jare kangkang kan jamaah pun rusno. Akhirnya kan milih rusno, napa? Jane yo kepengin santri wajib kos ben tertib. Engko jamaah ben tertib. Tapi jare Mbah Mun, dewe Mbah Mun, tak wajibno barang gak wajib. Masalah itu orang ulama. Akhirnya ora wajib, rawati, ya rawani. Akhirnya jamaah separuh. Jajal pondok modern. Wajib, enak dari lengkap. Tawang jamaah kabeh. Meskipun kok olahraga tank ya olahraga kabeh. Ya, tapi ya boleh saja kalau itu dianggap kewajiban versi pondok ya boleh saja. Tapi kalau secara syariat nggak boleh mewajibkan sesuatu yang tidak. Jadi ya sudah. Kalau ada pondok modern yang wajibkan olahraga, wajibkan mangan bersama, wajibkan sesuatu yang nggak wajib, anggap saja itu kewajiban lugotan, kewajiban secara pon. Tapi pondok-pondok salaf kayak saya tidak boleh. Bocah wajib kos, wajib ini yang di luar diwajibkan apa? Syariat. Karena nanti namanya secara agama musyarri', bikin syariat baru. Dan itu masalah besar secara konstitusi keulamaan. Jadi kayak apa nandingi syariat Kanjeng Nabi. Jadi Nabi muni, misalnya Nabi bertakwa, "يا رسول الله، كيف هذا?" Nabi ngendikan, "لم يجب," gak wajib, Jung. Terus kowe sok khusuk, "كيف هذا؟ يجب." Terus Pangeran pirsa, Nabi kok jadi saingi. Kayak kira-kira wani, nah, jajal. Kok guya-guyu. Tapi aku tok sing nglakoni, aja kowe ya. Aku berapa aku tok. Kena di pondok kudu sing tegas. Kok santrimu di bakat beling kok kiai ini tadi kan. Jadi memang berat. Jadi ulama itu berat karena tadi harus mentoleransi sesuatu sing wis piye. Dadi kiai ku lara-lara mun ngandel kula. Nek ora bakat ora usah. Salat qashar misalnya, itu nang kitab fikih itu malah lucu meneh. Kalau saya misalnya dari Narukan ke Jogja itu sebaiknya qashar apa itmam? Sebaiknya, Mus. Sebaiknya orang wajib. Kan ulama itu debat. Kalau menurut Imam Hanafi, sebaiknya qashar. Kalau Imam Syafi'i ngendikan kalau tidak terlalu masyaqqah tetap baik itmam. Qashar itu hanya يجوز, hanya boleh, tapi tetap sebaiknya itmam. Tapi Imam Syafi'i meskipun beliau presiden madhab Syafi'i itu tentang oleh asbab. Kata Imam Nawawi, jika dia jenis orang khusyuk yang nggak nyaman menerima rukhsatu syar'i, nah untuk bonus juga nyaman, maka wajib qashar untuk menghilangkan keangkuhan dia. Iya gitu. Nah, aku anut kau sing wajib qashar. Aku akan lunga ya mesti qashar. Nah, kowe kan qashar berdasar males, mulane gak wali-wali. Wis tak jamin. Aku ngqashar kowe ngqashar wali aku. Ngqashar kan pancen males. Papat di loro, ah milih loro. Lho, nek kula mboten, kula nu kangen Pangeran, kepengin papat. Cuma kuatir kula sombong, perkara ini ra nampa. Selesai Nabi. Terus ngilangno sombong iku. Wah, oh keren aku cara. Jadi unik agama ini memang unik. Saya dulu ya iskal, kenapa sih sesuatu yang sempurna kok malah syarak tidak senang? Dan ada hadis إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. Allah itu suka kalau bonusnya diterima sebagaimana suka kalau kewajibannya diterima. Sekarang saya beri contoh. Misalnya Ruhin tak kongkon, "Hen, aku tukokno sabun." Terus gak nurut, aku gelo tar, gak jawab saja, ben kulino pinter. Gelo kan karena ndak mengindahkan apa perintah. Sebetulnya kalau saya orang baik juga sama. "Hen, iki duit tak kei duit 10.000." Terus gak nerima, aku gelo tar. Gelo. Allah juga gitu. Allah itu gelonya itu ora krono perintahnya gak dilakoni tok. Ketika memberi gak diterima itu ya gelo. Gitu. Dan tentu termasuk pemberian terbesar Allah adalah gak banyak yang diwajibkan sebetulnya di dunia. Harus kita terima dan kita nikmati. Aku loh, gak jangan takut. Aku. Maksudnya kan bila boleh aku, ojo kowe, gak cerita, cerita. Iku berarti bullying kabeh. Ya senasib gue ganti murid bullying. Tapi ini konstitusi. إن الله يحب أن تؤت رخصه كما يحب أن تؤت عزائمه. Nah, kalau sama takok lah, bagaimana, Gus, dengan orang-orang sudah kadung istiqomah? Si istiqomah ya ben istiqomah, ngelakoni ibadah sunat itu apa ya sudah. Tapi harus tetap gak yakin kalau itu wajib. Harus seyakin-yakinnya kalau itu tidak wajib. Terus dua, jangan perlakukan kayak wajib. Misalnya saya kalau mau Ramadan, sampai sekarang saya ya misalnya ya ini تحدث بالنعمة, saya mulai apa itu, nukarkan uang-uang pecahan, jagani kadang-kadang kepengen ngamal untuk anak-anak kecil. Terus beberapa kepentingan peralatan dapur ya istri saya tak tambahi, kangkang ya tak tambahi. Karena saya ingin memperlakukan Ramadan itu khusus apa Ramadan. Bahkan kemarin, sebulan kemarin saya sudah beberapa aja beberapa kitab yang mau tak pakai pasang. Tapi ketika saya mau puasa sunat, berkali-kali saya itu lupa agak sahur pada mau puasa sunat. Bahkan sering nggak bilang istri saya, terus tahu-tahu jam 9 nggak sarapan. Gus, poso, iya. Saya biasa poso suro, poso apa, tapi nggak persiapan. Peti diduduk Abu Bakar. Sama istri saya itu sering kasihan karena jam 09 nggak sahur, nggak apa, terus poso. Jam 09 siang sudah konangan. Bukannya ya gitu, karena saya tidak ingin khusus. Nggak di siap Gus, kok tak siap kok ojo dia Abu Bakar, biasa lah ya. Diduduk sih, bejana itu diduduk ya bojo. Jadi sahabat ya lucu, ngono kok geger, cara kowe kan ngono kok geger. Ini konstitusi cara ulama, ini konstitusi. Jadi kalau eling, kalau nu kenal kiai sing tulisannya apik. Kulo riyen ya rada ra cocok bede, tapi pernah sepuh sama saya. Cocok ra cocok nak wong alim kan duwe saling hormat. Dekne fanatik gawe kaligrafi, Mas. Tulisannya apik. Didol. Nak rapati gelem nuku ya rada diamuk wong iki. Ya ora, aku dhisik yo iskal, maksa ora dosa. Ngedole tapi murah, semurah-murah ya. Setelah saya tanya, wes tuwek meh mati lagi tak takok. Wes meh mati tak takok. Mbah, kula niku janggal panjenengan suwi. Saiki mau meh mati kula takok. Ya apa? Dene sepuh, pernah sepuh ya. Ngene, Cung. Ngene ha, Kang pernah sepuh sama saya. Ngene ha. Aku nak mlebu wong Islam ku bingung, mbok Islam apa ora. Tapi nek sono kaligrafi ini لا إله إلا الله Muhammad jadi ra bingung. Ngilangi bingung iku ibadah. Aku yang mending adalah jenengan ngomong mulai dhisik agak tak bantah. Kangen-kangen ya bener. Aku saiki nek mlebu me wong terus raine iku koyo mesum sithik-sithik, koyo rai-rai rantuk hidayat itu misalnya. Kan kita sempat mamangi muslim ta non muslim. Bareng ana tulisane لا إله إلا الله Islam ngono lho kan. Iya. Kowe marung misalnya, ya kan ya. Marung ning daerah tertentu sing ra kenal. Kan misalnya Arab iki kodho apa manuk ngono. Nek dikeliti kan kodho kan ya. Tapi bareng ana tulisane ayat kursi kan, ah manuk iki mosok. Ayat kursi kok saingan mbek kodho kan ngono maksudnya. Paham kan? Jos ya. Aku pas iku umur 17 18. Berarti dekne ku yo santri-santri yo kon ngedol kaligrafi. Kok nak suruh duwe ngamuk kudu. Ya ini dhisik mondok ning Jawa Timur. Terkenal jaduk. Penambah bae wong adik mbah kula. Berarti adik kandunge mbah kula. Nah, aku dhisik jangkal ya sering tak bantah bae kula, tapi bantah apik. Barang apik kapundhut wis ketara kenapa kapundhut. Tak cek diutang aku tak takok yo. Bapak mau dereng kapundhut iku jawab piye? Yo yo tak jawab, jawab. Saiki alhamdulillah tambah diwajibno kan sudah tuku dhewe. Napa? Malah sing ora kajilah sono gambare Ka'bah alhamdulillah. Mbok iku mbok modus mbok apa ya. Tapi alhamdulillah orang kajilah kan tergambar Ka'bah. Ana sing gambare iku jenenge Ashabul Kahfi. Tak takut kena apa ben ra kebakar. Aduh. Yo niate ra identitas go jimat. Ya ana sing gambare naklu Rasulillah semacam-macam. Tapi saiki iku gampang diteni iku. Gampang. Malah Jawa Timur sak ketuk-ketukne tulisin Nahdlatul Ulama gampang meneh iku malah. Malah gampang meneh iku. Mustafa iku malah Mustafa padha Mustafa. Tulisi mau ketemu apa Ahlus Sunnah. Tapi malah oh Ahlus Sunnah ketune. Kowe mus. Wong liya ora wani ngenyek aku. Ngenyek kowe niatku ibadah, ngurangi dosa. Kan misalnya aku ngenyek Mustafa ditulis aku dosa loro. Dia ngaji aku ganjaranku 10, cek balik 8 maksudnya. Cek. Gak lah, gak loro kakean, Mus. Amal elek iku ditulis ku sitok ya, ning hadis. Sitok nang amal apik 10 ya. 9, Mus, aku cek duwe poin 9. Dan akeh ngenyek Mustafa, wah. Dosa ngenyek kiai iku. Terus tahu kan kiai ini kiai, jadi ra dosa. Jadi sama harus ingat ya, makanya kalau suwun ya, agama ini nggak boleh. Lah itu sirinya kenapa Nabi ngomentari orang yang tidak nambahi pas justru dikomentari man sarrahu ayyanzhura ila ahlil jannah falyanzhur ila. Karena kadang Islam itu butuh minimalis. Kadang Islam itu butuh apa? Minimalis. Tentu itu tidak boleh diikuti ya, karena maksudnya nggak boleh diikuti secara masif. Biar personal-personal kayak saya gitu. Orang-orang yang punya rindu sama Allah boleh. Itu ulama top yang pernah ngikuti itu namanya Zaid bin Aslam. Itu masyhur. Beliau adalah termasuk teman dekatnya Sayyid Ali Zainal Abidin itu nggak pernah ada orang yang menjumpai dia pas sholat sunat, sama sekali nggak pernah. Waktu nak mulang betah kan. Ketika ditanya kenapa engkau tidak pernah sholat sunat, saya itu ingin sekali sholat sunat. Tapi kalau saya selalu melakukan pasti dikira fardu karena ini saya dipandang orang banyak. Tapi aku yakin ya, karena beliau orang wali, mungkin saking menyembunyikan amalnya, mungkin dia juga sering melakukan sholat sunat, tapi sama sekali gak ada yang tahu. Tapi saking tadi ingin menjaga konstitusi, karena tadi. Makanya Rasulullah itu sepanjang wong keramat mukjizat. Wong Nabi itu semua tarikh sepakat mau sholat neng masjid itu 4 hari. Pinten? Tapi Umar gawe gerakan apa? Terawih itu diikuti seluruh dunia sampai sekarang. Meskipun ada yang 20, ada yang 8, tapi kan semuanya ngikuti Qiyamul Lail ya sampai entek Ramadan. Kok ora mok sampai tanggal 4. Mana ada ono sithik-sithik sunnah Rasul tanggal 4 bubar. Ayo delok hadis-hadis sahih. Aneh-aneh wae. Ya tapi mosok sunnah Rasul kok malah ninggal ibadah. Ya malah aneh kan? Lah sing bener biasa wae. Ibadah kok bantah-bantahan iku ape pamer apa ape? Kula makmum 8 ya bolak-balik, makmum 20 ya bolak-balik. Wong gak ada pengaruh wae bagi kula. Kula tetep harap Pangeran ra masalah. Kan di jalur khusus, Mas. Dadi gak melok jalure wong-wong dadi. Masih aku makmum kowe nak maghrib paling cara Pangeran imame tetep aku. Dohire dekne imame, tapi cara Pangeran kan tetep aku. Dan Nabi yo tahu makmum sahabat yo tahu. Abdurrahman bin Auf tahu sholat. Jadi sing sukses ngimami Nabi sahabat mung sitok tok, Abdurrahman bin Auf. Abu Bakar gak sukses gak sitok. Bareng beliau sholat sudah satu rakaat, fawajada Rasulullah min nafsihi khifah. Memang hadis-hadis Nabi merasa dirinya agak apa ringan. Faja'a ilal masjid yuhada baina rajulain. Terus Nabi ke masjid dipapah dua orang. Itu semasyur Ali dan Fadl. Sinten Ali dan Fadl. Fadl anaknya Abbas. Jadi Fadl bin siapa? Abbas. Berarti ya sama misanane Kanjeng Nabi. Ali bin Abi Thalib ya misanane Nabi, Fadl bin Abbas ya siapa? Misanane sinten? Jadi dulu ya orang Arab ya mirip orang Jawa lah. Kalau sedekat-dekatnya sahabat, kalau di kamarnya Nabi ya nggak etis kalau tidak apa keluarga. Makanya Nabi pas gerah itu yang dekat ya ada Ali, ada siapa? Fadl, ada Sayyid Abbas. Ya, Nabi di Papa. Akhirnya masyhur itu karena Abu Bakar mundur sehingga ya akhirnya orang itu sholat makmum siapa? Kalau Abdurrahman bin Auf enggak. Dalam satu perjalanan Nabi itu ya sama Rasulullah. Terus Abdurrahman bin Auf itu Nabi entah kemana gitu. Nabi ya unik, pokoknya bawa kemana itu. Suwi ra teko-teko, padahal sholat sudah deket. Ya terus dikomati terus sholat. Setelah dua rakaat atau apa Nabi datang makmum dan Abdurrahman enggak mundur. Semono ben sekali-kali tahu ngimami Abdul Khalqi tadi rada sakarepe dhewe. Dia tahu kalau Nabi makmum, itu terus sampai salam. Makanya di kitab Sirah itu ada bait walam yusallil Mustafa khalfa ahad illa ibn Aufin walahul fadlul abad. Seumur-umur Nabi tidak pernah sholat makmum seseorang sampai sempurna kecuali illa ibn Aufin, kecuali di belakang Abdurrahman bin Auf. Walahul fadlul abad, dan itu kenangan yang abadi. Kadene agar sholat kayak terima Imam Mustafa Ruhin atau Imam Kanjeng Nabi. Jadi nak gaya-gaya dari sahabat, aku tahu ngimami Kanjeng Nabi. Ya tentu nek akhirat tetep aja Nabi ditulis imam. Kan sembrono. Abdurrahman bin Auf memimpin Rasulullah. Loh. Ya tetep keliru. Tetep pengumumannya ya Rasulullah memimpin. Jadi kaya imam itu mus tulisanmu tetep gak ono tulisan kono. Mustafa imam ikut bae ora ono sembrono. Ya kok di demo wong akeh nek ono gak iso, gak disahno. Pengumuman ngono ora disahno. Ya kalau suwun ya, pokoknya sunat ya ben tetep sunat, wajib ya ben tetep wajib. Makanya kitab Sulam Taufik itu keras sekali kan. Termasuk kesalahan besar adalah إيجاب ما لم يجب. Jika Nabi itu kalau ada kebaikan yang pantasnya wajib, nak ngendikan ngepet. Ngepet itu kaya iya kaya ora, kayak tadi لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك. Kalau saja saya tidak mempertimbangkan itu berat bagi kaum saya, pasti siwak itu tak wajib. Karena secara etika itu wajib. Terus ketiga, contoh ketiga, entah keberapa lagi tadi contoh saya. Kita tahu semua kalau Allah itu turun ya, tentu dengan bahasanya Allah ya. Turun di bumi itu ketika jam berapa coba kalau di Indonesia? حين يبقى ثلث الليل الآخر. Kira-kira di Indonesia jam berapa? Ya jam 3 atau setengah 3. Paham ya? Sepakat kan, sering dengar kan? Doa paling mustajab itu apa? ثلث الليل الآخر. Ya sulus yang paling akhir. Itu Nabi itu pernah sholat Isya. Itu ditunggu kan oleh Sayyidina Umar dan sebagainya. Itu sampai kalau jam Indonesia kira-kira sampai jam 2. Padahal biasanya beliau sholat itu awal waktu, kira-kira ya setengah 8 atau jam 7.15. Bahkan dalam madhab Zaidiyah itu sholat Isya itu ya 6.15. Di Yaman itu ada madhab namanya Zaidiyah. Itu mengikuti kaul Syafi'i yang jadid. Ya saya ulang lagi ya, ini agak dilimet cara fikih. Dalam kaul jadidnya Imam Syafi'i itu unik. Sholat maghrib itu waktu entek بقدر أن يتطهر شخص ثم يصلي خمس ركعات معتدلات. Berarti berapa? Napa ki? Kira-kira pokoknya bayangno wis sesuci sholat limang rakaat. Dan itu kaul apa? Jadid justru. Kaul apa? Jadid. Unik kan? Itu justru kaul. Tapi semua ashab Syafi'i menentang itu dan membenarkan kaul qadim. Kaul qadim adalah sampai habisnya mega merah. Padahal itu yang malah kaul qadim. Lah itu di Yaman, saya punya teman Habib akrab itu Alatas. Itu cerita, pernah diajak ke Habib Umar, Habib Umar terkenal Umar bin Hafid, Umar bin Hafid apa? Umar bin Hafid itu BSA itu bin Syekh Abu Bakar ini. Ya, yang terkenal saya itu Umar Hafid yang sering rawuh ke Indonesia. Itu diajak dolan ke grup-grup habaib yang madhabnya apa? Zaidiyah. Itu sholat maghrib. Habis sholat maghrib terus wiridan kira-kira 5 menit terus komat isya. Jadi teman saya, penak aja wis gak tanggungan. Jadi mulai wis ya badal maghrib wal isya. Aku rada tertarik madzhab itu. Ah, kok difatwani MUI sesat repot ya. Ketuane MUI wakil presiden, wah kriminal ya. Malah repot meneh ya. Repot meneh ya. Tapi tahu tak jajal, aku ya bolak-balik jajal. Dewean tapi nama sapa? Dewean. Nah sudah saya ulang lagi ya, itu tidak penting ya. Jadi Imam Syafi'i itu ya unik. Itu justru yang bilang gitu tuh kaul apa? Jadid. Makanya kan ada lima kaul yang justru jadid gak dipakai. Ora usah roh detail koyo ape garap gelar doktoral lah. Ya iku ikhlas usah dokter doktoral. Kalau sering diskusi dengan dokter fikih. Ya, tapi bodoh ra nyali ini. Kalau wis bar. Akhirnya singkat cerita ya, Nabi itu gak keluar ke masjid sampai kira-kira jam 2 atau setengah 3. Nah tentu Nabi itu orang yang kasyaf, tahu betul kalau Allah itu rahmatnya turun paling banyak ya sekitar jam setengah 3. Malaikat ya turun sekitar jam itu. Dengerin ya. Makanya terus Nabi ngendikan gini, ketika Umar bengok-bengok, Umar itu tukang demo, mana ada kue Nabi di demo. Ketika mulai jam 10, نام الصبيان والنساء, iki apa-apaan itu sholat ora iki wong. Terus sahabat sing kaya rugen-rugen wis turu, Mustafa apa meneh. Tapi barokahnya itu kan, barokahnya peristiwa itu كان أصحاب رسول الله iku ينامون وصلوا ولم يتوضؤوا. Akhirnya setelah mereka ketiduran wis lungguh jeglak-jeglik, ketika Nabi rawuh itu mereka langsung sholat tidak wudhu. Makanya terus mazhab Syafi'i mengatakan orang tidur yang tetap pada posisi duduknya tidak batal. Itu ya baru kayak peristiwa itu, Bang, ya. Tapi aja terus ngorok ngene telentang kene. Ora oleh. Ya Kak Mustafa nak pas ngaji ngene lho, iku ora pas turu nih. Niku ora batal apa? Ora batal. Jadi gara-gara peristiwa itu ada fatwa pakai apa? Tidur yang posisi duduk dan tidak tergeser dari posisi itu, maka wudhunya tidak batal. Karena setelah 2:30 Nabi rawuh, mereka langsung apa? Sholat. Tapi apa yang unik dari dawuhe Nabi? Beliau bilang gini, kalau saja tidak memberatkan kalian, kalau saja tidak memberatkan kalian. Sebetulnya waktu Isya ya sekarang ini, waktu ideal Isya ya sekarang. Karena kita tahu sholat itu adalah sesuatu yang luar biasa, harusnya kan dijatuhkan di waktu yang luar biasa. Dan luar biasa itu adalah يبقى ثلث الليل الآخر. Tapi Nabi tahu itu masalah, akhirnya lebih sering sholat di depan. Meskipun bentuk afdolnya belakang. Ya tapi misalnya kok terus kowe gerakan iku, Nabi lah ya ora seneng, piye-piye beratno umat. Tapi nak ora tau blas, Nabi yang aku goblok. Cung cung pisan-pisan lakoni. Nabi. Mulane aku ya tahu, pisan Nabi nglakoni ini pisan ya aku tahu pisan. Jadi wis satu-satu napa? Itu kayak apa Rasulullah? Terus contoh keempat atau kelima ya, hitung sendiri. Ketika anak-anaknya Nabi Yakub itu melakukan kesalahan, ya melakukan apa? Kesalahan. Kita tahu anaknya Nabi Yakub adalah yang merekayasa penculikan siapa? Yusuf. Ketika sudah tobat, ya sudah apa? Tobat dan mereka bilang apa? يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. يا يا أبانا استغفر لنا apa? ذنوبنا إنا كنا خاطئين. Ya wahai bapak kami, mintakan ampun ke Allah karena kita-kita ini orang yang salah. Nah, mungkin ngedikan gitu itu kira-kira ya duhur atau asar atau apa saja lah. Apa jawabannya Nabi siapa? Yakub. قال سوف أستغفر لكم ربي. Ojo dong, yo tak jalukno sepuro, tapi ojo saiki engko. Karena nunggu saat ijabah. Ya kira-kira mintanya duhur atau asar, engko dong istighfar bareng-bareng ngenteni jam ya kira-kira 2:30. Ya, mulane saiki kono istighosah 8:30 awan mesti aku ya iskal, tapi apa tentang piye? Lah iya wis ning lapangan iku gak tempat mustajab. Wektune 8:30 ya ora wektu mustajab. Lah tapi apa nentang ya darani anti istighosah. Dituduh Wahabi malah kok kabeh. Lah apa dukung ngono iku ngilangno ilmu. Kabeh ilmu sepakat nak istighfar وبالأسحار هم يستغفرون. Iku dadi وبالضحى هم يستغفرون. Tapi kayak aja melok kok ngritik kaya aku kualat nak. Nah aku ya keben aku omong wae men omong wae. Yes, ben. Lah ya saiki istighfar وبالأسحار هم يستغفرون وبالضحى. Asar-asar waktu apa? Sahur. Sahur itu jam 9 awan apa jam 2:30? Ya, tapi kadang kiai mendingan aku yo krungu Gus, kritik kok krungu. Tapi nyatanya 2:30 ya istighfar. Lumayan 8:30 lah bar. Ya wes nak ngono dalil dalil lumayan, tapi ya aja arep-arep disepuro tenan aku yo mending kono jenenge barang lumayan aku mending. Jadi memang kita resiko ya. Kayak kita sebagai ulama ya resiko. Apa ra melok organisasi, ora melok jamaatil muslimin. Melok iku wis do nabrak syariat. Tapi ya luwih apik timbang konser ya apik iku, tapi kok repot. Tapi kalau tau melok ben, ya tau melok, tau diundang teko. Lho Gus kok teko? Ya gue syarat tau. Bareng ping pindho ping telu ping papat syarat. Pokoknya ora undang setahun pisan teko pisan, gue syarat. Dan takoki Kanjeng Nabi, hak ora teko iku ya umatku, nggih nanti dugi. Ya. Tapi misalnya takoki Nabi, kok teko terus ya? Padahal ora persis sunnahku. Sering mboten dugi kulo. Jadi aku wis siap iku wis ya. Jadi kalau suwun gitu terus makanya ini kan konstitusi ulama itu makanya menurut saya kitab Sulam Taufik itu luar biasa. Beliau itu fair betul. Jadi kalau membela sunnah Rasul ya kayak gitu mati-matian. Jadi ketika syariat ini mau ditambah dengan إيجاب ما لم يجب, beliau juga menentang mati-matian. Tapi nek ana wong ora tau salat sunat oleh ngritik ya mati-matian. Berarti ini wong soleh tenan, wong kondang tenan. Ya karena tadi kalau sampai diwajibkan itu bayangkan orang lain sing lagi Islam anyaran, selawase ra salat, ketemu kiai khusyuk. Wah, salatnya langsung qobliyah, ba'diyah, witir. Langsung bah rasido soleh bah, kesel awak. Tapi ketemu kiai kayak aku, sekolah sholat melok wong. Carane bisa nggak melok-melok. Kayak Kanjeng Nabi ana wong desa takok, "Ya Rasulullah, kula badhe ngaji jenengan." "Ngaji apa?" "Warai kula carane sholat." Jadi ben wis kene kene wae. Engko aku sholat ke melok. Bareng Nabi sholat zuhur kon melok. Asar kon melok. Bareng wis bar lima waktu wis kena mulai. Lah, terus carane sholat sepundi? "صلوا كما رأيتموني أصلي." Ya sholat kok sing mbok roi mau nggih. Dadi Nabi ora tau nerangno أركانها 17. أولها النية. Ora tau الثاني قيام القادر apa? الثالث قراءة الفاتحة, ora ono Nabi ngulang ngono iku. Itu engko aku sholat ke. Aku sholat genep lima. Ojo sitok. Engko nek pagi sartok terus mulai nyongkone sing wajib mau. Kaya kasusnya Islam ning gone Sumatera iku. Desane Syekh Yusuf Baros. Yusuf Baros itu menangi sinten? Sayyidina Ali. Jadi sajane versi Islam anyar pertama teng sekitar Sumatera. Buku aja juga pokoknya Sumatera. Iku jenenge Syekh sinten? Yusuf Baros. Niku قيل menangi sinten? Sayyidina Ali. Iku diulang salat lagi telu boyong. Boyong nganti saiki kampungnya nak salat mau telu. Diulang lagi telu. Boyong. Wah, iku nak dhuwur asar maghrib ya penak iku. Lah, subuh kan rasa-rasa esuk-esuk. Tapi ya sebagian ya sudah gelem sholat lima waktu. Tapi dulu awal-awalnya itu mau sholat telu. Lah, iku misalnya Kanjeng Nabi mau ngulang sholat asar terus dia mulai. Oh, aku dirayani Nabi asar tok, liyane ora. Perkara. Mun kula terus. رواه البخاري ومن te sapane wong استخف nyepelekno sapa من بالأقرباء iklan pira-pira kerabat من الأرحام sing pira-pira rahim خسر mongko tuna sapa من المودة ing seneng أي مودة أهلك أي أهلك tegese ngrusakno خسر mongko tuna sapa من المودة ing den senengi أي أهلك tegese padha karo ngrusak sapa wong محبتهم ing disenengi أهله أي أهلك tegese ngrusak sapa wong محبتهم ing senengi keluarga. Wong sing nyepelekno keluarga, dia akan kehilangan kasih sayangnya keluarga. Akhirnya ya repot, butuh apa-apa repot. ومن te sapane wong استخف nyepelekno sapa من بأهله ing keluargane من, أي زوجته tegese bojone من, خسر mongko getun sapa من طيب المعيشة ing enake penguripan. Di wong amen tukaran mbek bojo ya lara, butuh apa-apa ora iso, paham ya lara kabeh. أي لذة المكسب tegese kelangan keenakane penggawean الذي kang يعيش kang urip sapa wong بسببه klan sebab ma'as. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.